Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Alhamdulillah ki lagi blejet blusuk omah. Lagi nyampe. Iki jam 3:00. Setengah 4. Muncul. Mas jam 4. Jam 4-an lah. Jam 4 muncul. Tah. Jam apa? Setengah 5. Jam 5 kurang. Oh, jam 5 kurang. 20 menit. Oh. Jam 5 kurang 20 menit ki awake dhewe lagi sampai omah. Sampai rumah. Terandik mang awake dhewe ki PP, guys. Emang niate saka omah memang awake dhewe niate lillahi ta'ala takziah. Budal sampai terus langsung balik mulih, balik omah. Balik omah mampir servis ning Ngawi, mampir servis motor. Motore trawe suloyo guys, suwe gak diservisno. Ket pertama koyo servis-servis jero lagi iki mau ya sing nemen. Dadi iki mung tak 500-an. 150 motore tok. Lah ya motor tempur kan. Motor tempur terakhir dinggo perang ya, terakhir kudu diragati. Siap. Alhamdulillah wis penak wis iku. Terus saya demeng ya wis ketemu ya karo Mas Sungkring. Alhamdulillah. Dungane awake dhewe ya semoga almarhum dan almarhumah koyo bae. Pak E, Mak E, mugo-mugo bahagia ning surgane Allah Subhanahu wa taala. Amin. Memang sebenarnya awake dhewe dikon ngonten karo Mas Sung, cuman kita ndak mau karena kita mikirnya memang tujuan awale kuwi tadi memang takziah gak enek keniatan gawe vlog, gawe konten ndak ada. Terus Mas Sung ringe ya tak kani gak Mas wis cukup ning sampean tok mengontene wis gak popo. Dadi ketika dhewe bareng ngonten meng ya terus cerita-cerita panjang kali lebar. Ya dhewe ya matur suwun ning gone sampean kabeh juga. Sampean sing wis sapa klarisi dagangane awake dhewe. Nukoni dagangane awake dhewe ya to awake dhewe iso nyisihno sedikit rezeki 1 juta kanggo Mas Sungkring nek mau. Muga-muga ya kenek di apa? Kenek di migunekne kanggo apa? Kenek dhewe mbah nggo 7 dina mbah nggo apa kan ya. Sementing ade kan niate kan ngekei ikhlas lahir batin ora enek unsur piye-piye. Ya muga-muga apa kedepane dhewe tambah dewasa. Amin. Tambah pinter. Amin. Carane dagang piye, carane apa jenenge ikune muga-muga berubah lah. Mas teh berubah menjadi lebih baik kan lho. Maksudku dan YouTube muga-muga ya tambah rame, dagangannya tambah rame, tambah seger waras ngono. Dadi wong ya mang ya ngomong akeh-akeh lah guys. Cerita akeh-akeh. Terakhir pertama kita dulu ke sana itu habis itu kita belum pernah ke sana itu. Ya baru itu, baru hari ini tadi baru bisa ke sana ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Asa urung emang aku telepon Mas Bagus admin tekok apa jenenge masalah mate ke ndi to ngono alamate ndi aku kan lali to guys lali blas suwe kok terus mangare anu Mas engko nek sampean nek teko apa nganu kok mamperene mulai tak terno alah aku motoran aku dagang bakulan aku ngono alah yo engko pokok nek wis teko ndi meng pasar Sukomoro Brambang. Pasar Brambang ngono. Terus nganu ngemepo ning desa apa, Mang? Josuman. Terus akhirnya terus bablasan. Bablasan terus sik iki bali oh, iki ketok iki ijo-ijo kae lho. Pager ijo-ijo kae engko putra balik. Engko lak ketemu ketok e kok omah iki dhisik kae dhe tau nikung ning kono terus kiri jalan. Lelah terus ketemu alhamdulillah. Ya seperti itu guys. Doa kita ya seperti itulah itu tadi doanya semoga beliaunya kedepannya tambah sukses. Amin. Dunia akhirat ngono dan mentale iso ndang balik meneh. Karena merasa stres beliaunya menceritakan merasa stres karena terlalu sing dhek terlalu nanggepi nganu komentar-komentar sing negatif dadi dhek koyo merasa dadi serba salah. Kok ngene klaru mas aku stres aku mas ngono. Sake terus sharing-sharing terus meng yo tak apa yo omong-omongan monggo mas sampe badhe sharing-sharing monggo badhe napa dolan nggih monggo badhe nganu monggo. Walah yo mas sok nek bar apa 40
bae kok nek nganu tak sempet medulan rono. Dek gak roh nek awake dhewe ning desa gak roh karena ya mungkin karena gak tau ndelok videone sama sekali dadine gak roh babar blas ora mono perkembangane awake dhewe itu ndak tahu beliaunya. Kira ada jenis Surabaya. Katanya beliau tadi seperti itu. Ya alhamdulillah terus mulai kemeng tuku duren gitu. Tuku bar ko servis terus ngamamakan harus tuku sate to guys bet. Engko nggae konten kan engko. Nggae konten sate. Sate ngawi sate. Kan enak to guys, sate ngawi gedhe. Sate ayame. Engko nggae konten sate ditukokne lontong engko ben dipangan ngono bareng ngono sletop-sletop rame ngono ya. Alhamdulillah jekan bakul. Bakule rong buka. Terus mubeng. Terus temulah ketemulah duren. Duren iki wonge gak ngapusi. Dan yo kersane ngalah yo muga-muga Pak apa dagangane laris. Laris ade yang pertama itu tuku montong, guys. Gawedi. Gawedi. Apa didudohne saiki? Gawedi. Yo lah. Sik tak cukupne sik. Lah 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 sampean tak lulu. Sak mene gede nih guys. Iki lho. Sampe nek tuku duren ning Ngawi, kuwi ning gone arah Polres Ngawi. Iki engko nek ketemu bakul Pak kuwi duke durene gak blethok. Dek nek enak-enak, nek ora-ora, nek montong-montong. Nek ogak yo gak. Lho. Iki sing montong iki, guys. Toko sitok montong ceritane ya. Ceritane. Terus mari ngono. Piye duduhi dong? Cemoke iki wonge pengen nganu, pengen lokal. Cilik. Sing cilik, Pak. Wes tak kei. Ya saged tak kei loro. Lho. Mari ngono loro kok malah dijupukne telu. Aku mikir ngono ya. Terus mari ngono dhek kan susuk 250 dijek susuk 10 pun Pak mboten napa mboten usah pun kan mau ngadi telu gak wis gak malah joke ae ngeyel dibuka ditambahin meneh siji dadi adi 50.000 dikae papat kae papat iki lokale gak sembarang lokal guys lokale iki bener-bener lokal mak piur isine iki gedhe lah wis kadung teko omah kene Deseh Raduyan Pak Suraduyan Mbah Jami Raduyan cuma oke gak doyan kulite ini gamis nah isine gamis ya toh iki sing gamis Mbah Pomongko paling area gelem nek Mbah Buyut bu ya gelem Buyut nanti ya Mbah Buyut Mbah Jami Mbah Mas Mbah Jami lu piye nang tuh ya Allah kayak gini guys Mbah Buyut tuh gak doyan yun nih doyan Mbah Buyut doyan guys kayak gak boleh Mbah kayak gak gena ngawi ngawi aduh tuh luar wek guys loruh deng loruh gak ancan yo aneh woy mbok tadi sikil lek tak tadi popul wae kok. Nang kene nang. Nah. Oke mandes. Ndang. Ndang. Biar beleh dul. Lah dadae mbuh didelikne mbah iki ra. Ra temok. Sing ndi? Gegedene. Aduh. Ngene rapi enak bali. Lah sing sampean ngomong sing ping-ping wine ndi? Aduh. Cilik. Heeh. Ngono kulo, jajal. Panganan. Coba ketokne nang ngarepku sampean to. Coba sih to. Nyapa gak sampean? Nek rek isik. Ki wis gak panik guys ya. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Itu iki anak anggun mulai kabaran iki opo sih? Mau kurang ketok, ketok mulai. Nah. Medut. Mantep, medut ya. Medut. Enak guys. Duh, lokal loh ki, tapi sini wakai guys. Aduh, ngobrol di sini. Awas nek jeblok. Terus alun-alun, banyak guys. Duh, dibukai sama cemoke guys. Isi-isi ini lo ngepul-ngepul banget ya
Bosok emang. Bosok. Kita buka lagi. Tidak soal ben gak do mumet guys. Soalnya mbak mampu mumet. Tadi niki kok dibuka dibuka ya tidak lokasi ya ampun di sini kalau buka kita mama. Coba ya bismillahirrahmanirrahim. Silakan dimakan. Mantul. Udah sini Mbah. Ndang Mbah rapopo kok. Wes to ndang enak-enak. Wis sik tok lho Mbah. Enak. Mbah wis ono Mbah wis trauma. Gak doyan. Wala, iki enak nice tok coy. Wedi. Ngumpuri coy. Udah makan. Sesa, ndang. Ndang. Piye to? Kok rasane nyapo? Kayak ngene sih. Wala, kilo momol kan iki. Kecilnya apa lagi? Kayaknya kok sangat-sangat perhitungan sekali ya? Kosok? Gak ya orang kok orang? Momol lo kesini momol tenang pak iya wah ngomong warawai tenang kok aneh? Udah kok ini kayak apa ya? Dijajal sik to, wiket cotora makan wong parek nganu mbok dublak nih aku itu semarit aku dan ini gak doyan emang dek buat tuku barang terus yang jalo emang kowe enak kecutera berarti bosok yuk makan di jajal saya nah itu gini gak apa-apa lagi kita jajali bosok yuk. Oh, gak singgil. Gak. Cere gak, teman. Depan kowe. Cere buk pang. Lulu. Yuk, mari kita makan duriannya. Bismillah. Bayang di mana? Mantap ini. Logi banget. Jadi aku raduyan bayi ini. Tambahnya sakit ya raduyan. Gagang ini. Gagangnya saya raduyan. Kelompok ne. Nggih, nggih mboten, mboten. Diseh dengok, diseh gak doyan. Gak doyan guys, diseh. Apa kan? Kadung ditukokne gak doyan. Nang bukan. Lho. Aduh, mamolan. Wah, si mamol ya. Ya. Aku suara kamu. Gaya luar kan, Jay. Bentore ngene. Masih montong kok ngenteni Arya karo Mbah Momo. Heeh. Kayak dia mangan sing biasa. Biasa montong ngenteni Arya karo Mbah Momo. Heeh. Heeh, gede, Mbah. Nang gede, kok gede. Oh, tiba. Toni. Nang pan. Dari pamilik orang. Estetik nek man. Sletop. Heeh. Salam ngesepiki jerine ngono ben gak ambu ya. Salam sak seletopan guys. Sini seletop ini. Mbok gak roh mulai. Jadi sapa iki? Juru pin. Pertama kan. Cepat cedakno aku ya. Bener-bener lumer. Wes. Wes njupuk kursi sing leh nggo komah kae lho. Enak yo, loket lagi tenan yo. Kita tandur gini, peno gak tadi nongko.
dadi nangko. Tukul lah omae kan dhuwur. Omae kok kayak dhuwur duren. Iya le, engko gak mlebu mah mana lah mikir. Astagfirullah. Enggak nang, enggak nang. Enggak jalan nang berapa ya? Enggak. Dang. Kapan? Cih, tak karo tani bapak mau. Engko sing engko montong ae, montong ae. Iki wis ben 3 dhisik. Nanti dia malah mumet malah apa? Kamu masukin gak tau iya dong lesa omah mau kabeh yes. Cucu-cucu malah mumet malah disik jadi ini masih dinongkon ngenteni iki lho guys. Iki gowedi super ngenteni Mbah Pomo ya. Iki durian musangking. Iki melebih-lebihkan. Durian runtuh, durian nek musangking golek lu marang lho iki. Musangking jutaan Mbah. Durian inul nu kok. Inul. Yo inul nek kang ning TikTok e sok imah ae dikei musangking. Wi duriane wis tok 10 juta lho. Lho dese wis blokek-blokek piye ke? Maknya mematuk ae. Dese mambut tok wis ngene, guys. Wis geblak mulai dese engko. Lanjut engko yo, guys. Lanjut aja ya. Sehat selalu yo kanggo Mas Cungkring. Amin. Muga-muga ke depannya tambah sukses. Ya, muga-muga tambah ape-ape wae. Tambah sing ape-ape. Semoga hal-hal yang baik selalu mendatangi. Amin. Lanjut, guys. Lanjut tuh, nah. Soalnya dese mabuk. Guys, ini ketika kita buka yang montong itu tidak diragukan lagi ya. Emang benar-benar spektakuler ki montonge. Gede-gede banget loh. Dagingnya ya maknyol. Dagingnya ya maknyos. Coba. Ndang bae. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Burung tuwek. Iya tuwek. Loh, loh, isine cuwilik, guys. Isine cuwilik loh. Lagi montong tenan. Iyo yo. Tapi urung manis. Ya Allah, mangan durian sok kayak mangan nganu, mal. Ya Allah, dhisik muntah-muntahi. Piye ge dek jane wis tak kon mulai lho guys dhisik. Wis ditinggal. Aduh ya Allah Gusti. Dhisik meteng malah meteng. Mal wis ditinggalen, Di. Kurang mamat. Sampeyan malah lekasan ning kene. Mpun ditinggal sampeyan langsung mpun istirahat mpun tinggalen niku. Lah nggih terah nek tiyang nek mboten doyan ngonten niku, Di. Terah ngonten niku reaksine dempun, tinggalen dempun. Ben kulkas. Gedhe anu. Sampeyan ngasih brabak-brabak pangan. Berikan mambu dong, Ma. Dese iki guys ya. Iwak ora doyan. Ya kok iwak-iwakan ngene guys kok lele iwak-iwak lele bandeng ngono-ngono ikan iki lho guys gak doyan. Iki lho. Pokok sebangsa iwak laut gak doyan. Lumayan iki. Lho. Tapi nek greh doyan. Ngono? Greh balur. Dong telo. Waduh. Manis ora? Manis. Pantes. Manis. Waduh ae karo. Ya manis. Kurang kurang manis. Wegi mungkin iki kurang manis. Lho, dhisik muntah-muntah. Empon de. Tinggal de. Cangkemmu. Iki kok sok enak banget, guys. Tapi iki kurang lagi kurang mateng kurang, ya. Kurang ngenteni pirang-pirang dino nah paling lagi mateng. Timbarno kan dikek kokas lak mateng dhewe. Darana lak manis-manis dhewe paling. Duh, ngono ya dhisik, guys. Loh, piye to dhisik kae? Dewes dhisik.
tinggal di empon. Siapa yang ngirung gue? Pon dempon tinggal dempon pon. Aku semangat ya rapetah deh. Wah rapetah apa? Rapetah face. DC mendem malah guys ya Allah ya Allah. Malah mendem DC. Terbang kini gak doyan ngono kuwi kok. Gak doyan emang. Ajar mana gak doyan ngono kuwi. Kok ngenteni Arya jecel. Arya doyan pora. Babiut. Babiut. Jupuknya sak tongkelan ke babi itu jupuknya siji yang godi wih lho babi itu godi iya babi yang luwemu kayak yang lawi lho wandes sih bener-bener tapi ya enak nek besok akeh akeh tapi kurang legian jane emang cian. Lagi cek kurang Murun? Lagi bah gelem durian ini sih bah gini bah lo kena iba, remek, nyempak cian, engkau ada detail ada, guys mungkin konten dewe cukup seperti ini ya, nganu dewe lep kesel ngawae, kesel bener-bener apa perjalanan, engkau apa yang kontennya menghibur ya. Amin. Semoga konten ini berkah barokah. Amin. Dan menyenangkan banyak. Maksudnya kontennya. Begini mbah, pergi mbah. Akeh sing seneng. Ngono. Depannya Kalimantan TV tambah berkah tambah barokah. Dan alhamdulillah kita mesin printernya wis teko. Alhamdulillah. Karena iki engko ade moro ning gune JNT njupuk resi sing diingi pisan karena resi sing diingi urung dijupuk. Kotroh maringono dikirim-kirim noning gini family online. Mohon maaf untuk yang belum dikirim dan yang mau check out di keranjang kuning bisa langsung check out di keranjang kuning ya. Harga di TikTok lebih bersahabat. Maksudnya kalau di TikTok itu kayak paket ceria nol guys. Regone luwe-luwe miring lah. Luwe regone cuma enak diskon sama TikTok yang langsung enak potongan sama TikTok jadi harganya lebih meriah bisa langsung diborong di TikTok Kalimantan 27 Kalimantan TV 27 Kalimantan TV 27 bisa langsung check out di keranjang kuning ya guys. Oke. Okay. Monggo. Dari ini nanti kan di upload jam jam 7 kok. Jam 7 malam. Insyaallah engko adewe jam 9 live di TikTok. Nanti umpama arep teko-teko apa arep ngeramekno live adewe monggo guys. Nanti engko live adewe rame iso njangka oh, banyak. Jam 9 kurang lebih setengah 10. Siap. Pokoknya jam 9 sampai jam 10. Pokoknya jam 9 setengah 10-an malam nanti kita live di TikTok Kalimantan TV 27. Kita jualan di sana nanti. Makanya hari ini tadi kita enggak jualan, nanti kita gempur nanti malam. Boh, nanti kan laku-laku satu alhamdulillah, dua alhamdulillah. Ben nenek sing payu meneh no, soalnya amin. TikTok-nya kan belum ramai. Nanti kan kalau TikTok shop-nya ramai nanti kan bisa FYP FYP terus direkomendasikan dengan pihak TikTok sendiri kalau ben kalau bisa menjangkau apa semuanya. Banyak jadi orang. Bener-bener live iki langsung sing jlok atusan. Yeah. Amin. Nanti kita live jam 9 atau setengah 10 malam udah pasti kita live ini baterainya yuk sentek kita charger dulu. Okay. Selamat sore, selamat malam, selamat beraktivitas, selamat bahagia semuanya. Semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.